Apa, Mbah? Iki lho, ambumu lho. Sik awakmu wis ono sik. Engko lan balik. Cepet. Iya, apa wis ta ono sik ambune lho carane iki lawang aras. Arep pedes sih. Iya, wis lan kono sik. Engko lan balik. Wah, enak ya. Enak ya. Enak mari ngene yo. Lho, tapi mari ngene dron rasane koyo ampuh mak jos. Kok mak jeng. Iso mulih ta? Wah, iso mulih. Mulih sembarang kon njaluke. Saenak-enak. Tok enak pisan iki. Wis ta. Kon iki wis pangan iki wis enak. Wis to. Nggih. Nah, Terus enak engko apa solusine? lek enak wis rasane kon awakmu jreng. Lah kon mau ngombe kop. Ngombe jamu ping piro ae? Petang macem. Tamat Cake. Kon. siji. Jamu Kuat. Lho. Kuat sak minggu. Lho. Kuat 2 minggu. Kuat Lho. 3 dina. Lho. Ya napa? Kon kok doyan? Lah sing dodol Kon gak ada bojo te ngono-ngonoan barang. Pantesan awakmu iku. sing dodole ngowe liri awak iri. Wah. Apa sampean gak kemerseng kok? Lho. Lah iki lho kon ngombe jamu. Berarti awakmu kok iki mari ngene kemerengseng awakmu kok ya. Saiki wis kemerseng. Lah, mulano wis. Nandi mau? Sapa? Potok ngono iki lho. Iki mau lho. Kurang koyo awakmu. Wis iki wis kuat iki. Gak ada gendaan wis ate. Lah. Ngopi-ngopi ngono bareng gawe opo lho. Wis ben. Sapa ke kancamu sing nang kene iki mau? Cek suwine lah ngono. Ya mbuh. Lapo Paling ae? yo goleki Nyabun. jamu. Paling nyabun balik. Wah, manis nom-nom kon senengane nyabun. Lah awakmu ngombe jamu ping piro ae? Padha wae. Lho, padha ae. Lah promo jarene. Promo. Iya. Lho. Ping papat promo jarene. Berarti kon entek wedok ping 4 lah. Asine pengen ping papat. Lho. Wetoke bareng pengen ping papat lima yo. Jarene iku lek gak adil gak oleh. Oh, berarti doyan, ha? Hah? Doyan berarti. Arek wae. Wajar wong lanang dolan wedok. Lano iku kabeh ku doyan kabeh. Slebel. Yo. Aku sih sama aku. Wes saiki awakmu mari kene Ya terus. tak gawa mule wis mulya. Lho, Lah kon iku nganti. pencilaan, itu pencilaan. Blok. Lho sing nganteng, Cuk. Kon siap durung. Mau wis iso ta kon mau? Wis. Wah, yo Ambune kok sing badhek lho. Iya. Lah badhe kowe gak mandi, ngerti? Sabun kan sabun. Sabun kok gawe ngono tok anjene entek sampean. Wis mari ta? Wis, Mbah. Oh, ya Pun, wis. pun. Wis. Tapi kok ambune ngene. Ndae mangkane, Mbah. Sabun entek gawe nyabune iku tok. Ya wis gak apa-apa. Aku lah ngarani, Mbak. Oh. Iki Apa wong maneh? sing sampe muenter temen iki termasuk angin. Oh iya, wis biasa. Itu aneh. Iya, paling bae ku ya wetenge loro mulai nemen. Sopo iku? Karo wis mau bae mau liwat ngono. Kudu. Macrot ngono. Trot. Nah, trot-trit ngono. Enak banget. Wis, saiki awakmu Terus lang mulai. mulai nanti. Lho, awakmu mau jarene wis ping piro? Ping seminggu. Sopo? Bayar. Malah ngono saulan. Dol-dolan nang sumur Oh, po. malah ngono apa kok enggak melusir niku? Oh ya apa sih? Kon lho, lah iya mari ngene. Mari tak kok mule wis langsung apa kok njaluk sing cepet apa sing njaluk iku? Ya sing cepet cel Oh, ya wis teko omah oke. Jamu iku. Oh niku lek sing dadi RT ku sing apik. Lho aku penek pisan iki. Lho. Apa? Lah iya awakmu lek dadi RT ku ambek nang nggone masyarakat ku kudune apik. Ngono ri. Lho. Aku mencari RW-ne. Lho. RW-ne ya ngono yo an. Lah ya, Lah, ukuran kok gue, panutan. Kulinane ku ya kudune ngerti ambek anak buahe. RT ku takut bae, Mbak. Para ketok Lho. ae sini yo. Terus Ya sik pancet Melok kelakuane. meneng sik takonku ra wis entek jamu ping pira mari ngerak Eh, mulino. water ae. Iki urane kene ning
Pop City. Oh iya ta. Walah ya apa iki lho. RT ini apa? Kok jemene bathuk yurane aja kan cangkem kan. Wis kok mari ngene kok tak kei kabeh wis lampu dalo. Kon kok mari ngene lang mulai. Kon iku ya mau ngombe jamu gemlewo. Kon RT RW ku ya apa? Wis ero ketok ngono senengane wadah sing ketok Aku maneh ae. Kok iso aku maneh kene aku gak lapo, Mbak. Lah kon mau ngombe jamu ping pira? Papat, Mbak. Lah apa ae? Aku mau, Mbak, kayak kuat-kuatan. Kene apa? Sing kepenting kan kuat ngene to. Lah kon ketok sing rasane kemerengseng langsung ngono. Sik ta, aku takok sing kuat iku opone. Lho, biasa lho. Wah, tinggal melo ngombe jamu to. Kok gak ngombe jamu tak kok mau? Karo kok bakul sing Gak uman. Lho, Lemane. jamune mau ku enak. Apa? Dos. Dodol apa? Sing dodol lagi gemlewo. Sama jenenge. Ojo cerita iki gak Aku gak cerita. Ojo pilihan iki, penting ku RT RW niku kudu ngerti mbek masyarakate. Ngono lho. Elingo. Atuse. Awakmu lho. Nang dhisik. Kon mari ngono, mari iku kom gemlewo wis mbok seret-seret ngono. So. Berarti kon doyan. Banter-banter, Pak. Lho, awak dhewe wis Mas, ketok nang mas, ngene sampe- kancae ku kanca benggolaku Masa wis sampe ngerti gak jadi omong-omong to tahun. Anak iki goblok. Oh ya wis, gak apa-apa. Oke, lek masalah ngono. Lah yo. Kon yo ngono we, kudune ngerti Apa? we. Iki Ambe bisa. arek wedok iku ya kudune ya wis seru, aja dieret-eret ae. Lah menggoda ya, Mbak. Nah, ya padha ae ngono iku. Sing penting ku nang menggone masyarakat iku sing apik. Yo. Arep ibu itu karo anake. Lho, yo. Wis, Tak dodolepno. wis mending engko lang nang ngene ini mulai sehat kabeh. Iya, lang budal. Kon ku Karaoke ya? doyan. Iya. Buka ya ini. Wis kon doyan. Ya. Kon yo ngono we, Te. Paling kon yo Mana? Apa kok mencari Iya. RW ini kok? Paling awakmu yo ngono ndelok ae rapet wangi wae, Te. RW sak kandata tuturi malah gak apa-apa mempuji nom jare. Oh ya wis gak apa-apa wis encene. Ya apa wis suruh ngomong yang meneh ku. Bang. Ya wis lang tak muleno. Kon njaluk instan apa lu njaluk anu? Kok njaluk mulai bisa. Instan sih. Aku apa jare? Ya wis, saiki tak gowo mulai kabeh yo. Wis we, awakmu kan sing bagian kok awakmu jarene rapat. Wis tak budalno sik. Awakmu ngadeg nang ngono we. Budalan ndi? Oh wis teteng nang ngadeg kono. Kon lak panutanku wis ngadeg kono. Tak budalno mulai. Lang nang gone Mekah. balik RW. Ayo. Iki wis nganu ki. Wes, lampu le. Iya ilang temenan ya. Yo, Wis mesti Waktu hari. ya apa. Wayahe nang ngene kene iku kudune yo. Ku temenan mulai nang omah ta iku, gak sasaran. Mulai. Ayo saiki awakmu te nang ngene kono. Langsung nang ngene balik RT. Aku Wes. langsung iso mulai dhewe asline. Iso ilang-ilang dhewe, cuma pengen jajal ae ya apa sakti. Wes, lang saiki ngadeg kono. Lang tak muleno. Nang mulai. Loh? Lah kok ketinggalan? Loh? Waduh, Mamat. Lah kok ngono? Wis awakmu Mamat. wayahe jatahe mulih saiki yo. Enggak aku nang mulai kok deket aku nang Wis lang awakmu. Keri, yo. Wis ayo. Oh, coba, Mbak. Oh, wis. Ayo dong. Oh, ngadeg. Ya. Lang ketinggalan sisan katok wis. Lang mudo nang ngene kono kon kapok gak kon. Aduh. Rek. Ilmu gatel aku sampai jempol balik ngene jegel wari kok ngene. Ya Allah, ya Allah. Ngamat, nanti ilmu kan teko ndi ngono iku. Aduh, tapi alhamdulillah teko omah, teko selamat. Bener cepet tapi ajur nang awak. Oh, alah. Astagfirullahaladzim. Aku malah sarungan loh. Ngendi sarungku? Mosok keri nang kono. Walah, walah. Untungnya aku teko omah.
Kata koma tadi yo ketok kabeh barang ku. Jane Mamet gendeng. Hop. Tadi kok ujar dukun sakti. Kamput. Kok dilangno nang kene aku tuh nang ngarep omahku dhewe. Ya bener nang ngarep omah tapi kok bakak teko kene wis dukun goblok. Ngerti ngono amune dhewe sak ilang-ilang dhewe lho. Kok sarungku nanti? Wah, gak beres iki dukun. Wis. Ono RW kok dukun-dukun ngonoan barang. Untung wargaku dhewe yo. Ah. Sak buah. Lu, kok aku kok ngene rek? Lu, gawe kok ngene rek? Ya apa rek? Pak mati kira. Waduh, Keringangan rek, keringitan nek sumuk iya. Kipas ora mati pisan kok. Kok perlu mati ki sumuk jan koyo nang desa rek. Nang desa wadem kok nang kene. Suwumu koyo nendrok rek panas rek. Aduh, ngantuk rek wetengku warek. Aduh. Wis tak dulu sik wis. Lumayan ketinggalan kabeh. Konang kembong ae. Oleh iso dadi tuwek. Bisa ditinggal to. Ya. Lumayan. Wis wae jatah aku mulai saiki. Aku arek desa, kowe arep nang dile. Aku kate nang kutho, lah kok gowo arek le. Kanggo bacok londo wetenge gedhe le. Gampang bacokane, gampang gase gondole. Gondol pacul, jepang mati kok tembak. Kopral pasti menang.